Sang Arjuna Munira kamandungsan kasrepan tingkahing mungsu jagat dewa Bathara sapa mengko dhisik ana menungsa ingkang pamer prigelan mateni suna ya kena nanging aja nganggo cara ingkang mendung panah cacah 7 mbok tancepake ana ilating asu daging aku apa sapa aku Bambang Ekalaya saka tanah Nisada wong bebedak buron mono-mono sak kecekele luwih-luwih sono iki mau arep nyatek marang aku ngerti ya sono kuwi mau ingon-ingone Permadi aku banget latemu kowe ngino marang aku kanthi mamerake kabisan manah kaya-kaya jagat iki ora ana wong ngungkuli. Ana sing ngungkuli apa ora? Aku ora peduli. Lan kuwi dudu pekaraku. Mung uripku wis manunggal karo gendhewa lan panahku. Apa wae kang tak inceng mesti kena ora bakal mleset. Sepisan mae najan panahku tumpuk yen perlu kliwat saka 7 nanging pangincengku mesti ora tau mleset saya adulmuk aku ora bakal trima dene asuku mbok sikala
aja nganti nemu Dukumun Bapa Durna kowe ngucap apa Bapa Durna kepribadian manah ngumpuli Permadi ya siswane Begawan Drona terus marino sumubang dan aruna katin netraning okarabo tataning ukilo dan sewa padyagung tangan somo rikala pundi dawuh paduka mapaning Wanadri bebedak ingon-ingon urasana ilatipun pinanah dening tiyang saking nisadeng kenami Bambang Kala boten trimah raos sing manah kula wekasanipun Pancakara Rening sampun adulungi ping warastra jebul Permadi boten mantra-mantra awit tata sedaya jemparing kula dening panahipun Ekalaya kados rumiyin Bapa Durna paring dawuh bilih kawegigan kula manah boten wonten ingkang nyumbun mongko menika ngakunipun siswanipun Bapak Guru Durna.
tanduran saka lima iki aku duwe wenang. Aku duwe wenang. Mergo kan ku dadi guru iki mundi dawing ratu. Apa kudu tak baleni ucapku? Kan ku kudu netepi penatang. Aku wis kandha ora kena mulang sak liyane Pandhawan Kurawa. Rungokno ya kalaya. Tumrap murid-muridku sing baku ora mung keprigelan. Ning ngambek utama budine lan cak-cakaning uripe. Nadyan siswa-siswaku pendha karo Kurawa kuwi putraning wong luhur, nanging ora tak mulang dadi wong ugungan munggah umpaan. Pamer kabisan kemethek gegeden sirah. Mula durung jawab ngapura dene siswaku, durung bisa nyundul kaseken. Atanani layu atane sangat sidurno wis dawuh paduka namung raos pitaya setya bekti kula dhateng Resi Kumbayana mboten saged kula sirep tekad kula nalika semanten mboten wangsul dhateng Nisada nanging kula manjing wana ijen tanpa kanthi inggih ngriku kula yasa pepetan reca ingkang kula enta-enta kados Resi Kumbayana inggih sanajenging reca menika kula gegladen siang ratri tanpa kendhat sasat paduka piyambak ingkang nuntun lampah kula temah kasembadan gegayuhan kula pikantuk nugraha saking dewa ali-ali Setya Manik ing ampal ing mapan jejempol kula temah titis anggen kula jemparing premban mbok tindakake kabeh lan mbok caritakake mau wewenanging kapribadenmu. Ning kowe wis ngembet jenengku. Kowe ngaku murite Begawan Drona ana ngarepe Raden Canaka. Kowe pamer keprigelan ngongasake kaprawiran. Wis ngerti yen to Janaka kuwi siswa saka 5, nanging sira tetep jarak perkara lan permadi. Tetepe kowe sengaja ngremehake Durna. Eta bekti menyang aku ning mung cara kanggo ngrusak jenengku. Aduh. Sang Guru Langkung kesagetan kula ingkang kadarbe menika nugraha saking Dewa Kayang. Mila ingkang kula tindakaken kanthi kesagetan nggih namung wujud bekti kula dhateng ratuning dewa miwah bekti kula kunjuk dhateng Sang Guru Drona. Ning caramu sing ora trep, caramu sing luput. Kowe gemendhong ing atase mungsana siji, kudune wis mati kanthi panah sawijining. Kowe pamer panah pitu mbok tancepake bareng ana ilating sana mula. Adilana awakmu dhewe dhisik sadurunge kowe diadili karo sing gawe urip. Raden kula mau silepat. Kula sampun damel perkawis langkung-langkung sampun damel dukanipun Sang Maha Guru Linangkung Guru Drona. Saklangkung kula aosi. Kula badhe wangsul dhateng Nisada. Bali piye benak men? Kowe isih duwe utang perkara karo aku.
merga siswaku Janaka rumangsa wirang isin uga duwe pangila yen to aku mulang muruk menyang kowe kuwi liwat dalan mburi nganggo srana sesi jemak. Mongka saknyatane ora ngono kuwi. Sang Guru Minoyo menapa inggih patut ing atasipun Raden Arjuna siswa paduka ingkang tansah nampi pibedhah ing ngreh kautaman tasih kagungan raos meri dhateng asanes. Kuwi luputmu, kuwi salahmu. Dene kowe wani ngaku aku dadi siswaku. Penemban menawi tetel mekaten kula badhe nebis kalepatan kula. Kula badhe wangsul dhateng Nisada lan kula boten badhe ngetingal malih wonten ing mriki. Yen kowe bali nyang Nisada, mongko isih ngiwa langkap ngendong jemparing. Aku isih samar. Bisa wae kowe kono kowe tetep gemendhong pamer titise jemparing. Mongko ngertine wong-wong akeh kowe dikira murid Durna. Paduka Pendhita Linangkung kula aturi nyeksen inggih ing ngarsa paduka menika gendhewa miwah panah kula badhe kula besmi supados boten nglepeti arah wetuh dhateng asma paduka. Oh Kalaya gendhewa karo panah kuwi mung piranti. Piranti sing wujud barang mati ora bakal ana dayane apa-apa. Panahmu ilang dadi awu nanging salah suwijining dina kowe bisa gawe panah luwih akeh meneh. Wis to, aku ngerti nek kowe pinter gawe gendhewa lan gawe panah. Sakedheping netra kowe iso gawe gendhewa 13. Ora ketang kok bunting. Ya. Panah nek perlu cacah 1000 kanggo nuruti nafsumu mbrongot mobar nggonmu sungaran. Merga titismu jemparing ora dumunung ana ing gendhewa lan panahmu, nanging ana ing drijimu. Pindha sinamber gelap atine Bambang Ekalaya kaya rinepek jejantunge dene saparipolahe lan lekase amung tansah gamel cuwaning Sang Druna bambuh tambo ingkang rinaos siga ngatung kang asta hanengge jejempol ingkang wis kasinungan daya luwih dening dewa Gedhayan Aji Sutya mani ing ampal ingkang nyatane titisingan jemparinging jagat tanpa timbang mangkono lulunan uwa sira sesembahku
paduka ingkang kula bekti tumrap ngelmi miwah kawruh menika baken saha perlu wonten salebeting gesang kula nanging najan pemekaten jejeking kawibawan swadeg-adeking kapribaden menika kedah kula jagi pendan manahipun manungsa terkadang asring dados kurbaning pepenginan ngantosan jalari umuk sesongaran gumendhung milodo sang Mahadija Rahning kula ngrumaosi bilih gregeting gesang kula mudi kawruh greget gegladen amargi sedaya namung landesan kapipayang kula dhateng paduka mila nadyan paduka boten ngukum kula nanging kula badhe ngukum badan kula piyambak kula badhe ngaturaken tandha bekti kula tandha kasetyan kula kunjuk paduka boten sanes inggih namung jejempol kula ingkang jalari kamurkan kula tubuh sira mustikaning jagat mustikaning Bawana Raja Raden Pemati ora ana ceceking atiku pengen ngumpuli kaluwihanira sira darbe kluwihan kang ora kadarbe dening wong liya mengkono uga wong liya uga duwe kluwihan ingkang ora mbok duweni ya kaya ngene iki urip Raden Permati urip iku wis ditata sarta wis didum aku lan sira duwe jejiban ingkang ora padha kula saka kono sira bisa nyemak lan nyinau kanggo gayuh ingkang luwih gedhe lan piguna tumrap donya iki